Wes mercone. Sik apa? Ijik le. Kersane mboten napa-napa. Awis niku nggih regine. Iya, kok iso kowe ngerti tau bakul mercon to? Lah genah sing kowe iki lho kok ngerti mercon legane larang iki tau bakul mercon. Genah ngedolne sampean poso-poso kae wis sampean biyen kae. Iya ya le ya. Lali pikun wisan tuwek. Iku tak tempiling kowe terus. Lindune niku. Karo Pake. Piye tet kabarmu? Alhamdulillah. Iki mosok lungguh. Ya lungguh sik aja ketutu ngatek. Dadi langganane iki beda-beda. Nggih. Wong iki ngono kuwi. Piye tet kabarmu? Nampi berkah pangestu panjenengan tansah kalis ing sambikala. Iya. Katuran bekti kula kunjuk wonten ngarsa dalem sinuwun. Yes, tak tampa pangestu ketampanono. Dalem pundi saengga jejimat sinuwun. Kowe mbiyen wis tak weling bola-bali ya. Sing telaten momong karo Percil. Nggih. Ngono. Bapak arep dikaya apa tanpa kok mong percaya kok dadine ora karo-karo. Percil iki wonge nakal. Kula niku lak ngugemi pitungkasipun tiyang sepahipun. Iya. Bapake Bapake Percil rak tau meling karo kowe to. Nakal riyen sen. Nakal bocah mergo kelairane iki. Ngono. Nggih. Wage. Heeh. Moh. Piye le? Menika wonten dalemipun Bapak Temon. Bapak Temon kowe tepung karo Bapak Temon sapa? Bapak Temon sing brengosen. Iya. Brengos to ngene. Nggih, brengosen. Tau tepung to sampean? Sampun akrab to? Teng peken. Heeh. Sapi. Heeh, tau ngomong kowe. Lah nggih. Bapak Temon kula pados buntut niku teng Bapak Temon. Heeh le, Pak Temon ki sapine kabeh 5 sak Pak Temon. Iso lho ora kebayar bengi iki. Perkara omongane sampean. Wong wis entek sing dibayarne apa lho le? Sik ngatek. Nuwun sewu. Jenengan kok matur ngoten. Kula ndamel deg-degan kula jenengan. Ya kok deg-degan iki apa? Lah sampean mau matur pripun? Iki tanggapan mulai 2019. Heeh. Kok 2019 to? Wis 5 tahun le ngundang kowe. Lah nggih. Lah pungkur kae sing kok utange ke ya duwe kok kene lho. Endi? Aja guyon. Sing kok utang kok gawa Kopit-kopit kae. Kowe ning dalan cetok aku to. Ning Kadembangan kae. Cil ke butuh duit, butuh Pak 4 juta. Kae DP-ne. Lah. Mosok, Pak? Sampeyan aja anu lho, aja geger lho, Pak. Oh, geger nyapa lho kok. Lha sampeyan kok iso 4 juta sing ndi? Wong iki kaya kunteti lho apik. Aku agak iki lho wayangan iso ngene iki po enak, Dak. Ngene aneh barang. Oh enak rumah saya kaya nyuwate. Iya kumun. Iki mau takon ngelih le. Napa? Sebut dilih ora kenek wong Pak. Mboten saged ampun ngelih niki. Tinimbang ngelih niki alung ngelih dalange. Pak Temon padha. Wong ki nek sarumo ora usah bahas perkara. Ora, sumpah Pak aku. Ora apik. Juweh. Karaku ora pantes kuwi. Ora pantes. Moh ki didik awakmu, didik aku wis pirang-pirang tahun nganti kaya ngene iki. Heeh. Mikir kowe marang bayar aja tange-tange iki mbayari aku. Lho. Kok iso iki lho? Lah piye wong jenenge? Nggih. Sebab jeneng Percil iki ora mungkin wong Tulungagung kenal Percil sebab biyen kuwi Percil CS kuwi dagelane mo paribasan awake dhewe gawan kotak. Nganti bledos desel rong bengi. Ya ora? Oke sing sewengi gak kebayar gak kebayar. Sampeyan aja guyu lho. Sampeyan aja. Aku ya kuwi pas kapan, Dat? Lah kae. Diri niki omong. Polane kuwi to, Mo. Sampeyan ki aja lak muker ngene ngarep. Saking bingunge kula klebon niku lho. Kok dagelane kowe to? Kula. Akhire sampeyan ngomong ning ngarep basan lampune mati maju. Hei, panitia rungono. Sun Gondrong, wayangan rong bengi ora usah bayar. Niki lho. Basan sesuai dagelane ora kebayar, jangkrik. Nika sejarah mo, saestu. Kula ngantos kelebon mo. Nggih. Pipis ngadep teng penonton mboten ngertos. Heeh. Pak Kuntet. Lho Pak Kuntet geger kelebon arak tadi ya. Mendem Mas. Nggih. Nek lak sakniki alhamdulillah pun mboten. Kuntet ki mosok seneng mendem. Riyen seleh sakniki niku dekengane pusat pun mboten. Arak mo. Arak niku kan wonten artine to mo. Mboten kok niku minum-minuman keras, arak ARAK. Aku rasakan air kenikmatan. Lah niku lho. Apa air kenikmatan mau? Lho, nikmate banyu putih to, Mo? Banyu putih maksudnya ini ngoten. Akeh kono ngombe le. Wong lek akeh ngombe iku siji napa niku ginjel pun mboten purun. Ngono ya. Kencing manis. Nun sewu lho lak umur enom ngene iki nyantai. Ora kok ngandani ora ya ilmu kan wis lumayan kowe tau tak pondok ning Banyuwangi ya tak pondok ning Gontor. Endi?
Sing ndi? Banyuwangi genah terope ra mbok bayar nang biyen kae. Jakrik. Lah lali omonge sampai urusane iki akeh. Niki teng daleme Bapak Temon. Bapak Temon. Niki hajate niku sunatan. Sing disunatne wis gedhe saiki. Oh, ngerti ta kowe iki? Paham. Piye ajat sunatan iki, Beda? Lah nggih, sunatane Bapak Nek Temon. percil ora teko perkara iki. Iki sunatane Bapak Temon to, sih? Lho, kok sunate Pak Temon putune? Susu tak bong lambemu susu. Putune Pak Temon. Putune Pak Temon. Ha. Niku kewajiban. Alki ankah syahrul kufri waqtatin. Apa paham kowe ngono kuwi? Kuwi nek wong maca Quran Tiang Islam niku wajib memotong rambut kekafirannya dan berhitanlah. Ya ta, Mo? Ya paham to, Mo. Lho iki muridik. Saiki iki mantun nyecep teng jenengan. Akhire kleru tak dhewe nyecep kene gini. Akhire saiki nyecep ning gene Gus Miftah, Gus Idam. Komplit Mo kula niku. Nggih no. Ilmune agama akeh banget ya. Lah niki tenan lho iki wong nguyuhe dituturi karo iki. Sangke pesen. Nggih lho, lha ora teke kleru ngono kuwi. Nguyuh ora ngadep ngulon. Lah terus tak bener to. Lah kok iso? Lah iya ora ngadep ngulon ki kiblat. Lah terus nguyuh madhep ndi? Lah kudune ngadep ngetan. Ngetan lho judule srengenge. Wis seneni mo ilmu ngadep ngidul. Ngidul iki wong ninggal iki sirahe ning kidul ning lor sikile. Iya. Nek anu Nyiror Kidul. Ora enek Nyiror Kidul wis ilang. Ngadep ngalor. Ngadep ngalor. Aja madhep ngalor. Lah kudune ngadep. Omahe mo ning pinggir lor. Lah kudune ngadep ning ndi? Ora usah didepne ning ndi-ndi. Ya kaya ana kresek kuwi ora apa-apa karo masak. Wong ki ngomong ki aja sok ngono ki, Dat. Wong Tulungagung wis mutah dagelan. Lah nggih ngoten mo. Dagelan sapa lho sing ra mubeng ning Tulungagung? Kabeh ki mubeng ning kene. Rungokno. Wah, rumah ingin iki ilmu sing penting. Wah, diomongi pelilak-pelilik kok rumah khairunas anfahum linnas. Apa kuwi? Eta meneng sik, meneng sik. Iya, iya. Sik ta. Wala diomongi aja guyang-guyu tak idoni tenan kowe. Diomongi Ora tenan. nang ndalen kuwi apa ben si cetha lapan. Sik to, nyantai. Iya, iya. Khairunas anfahum linnas tet. Rungokno kupingmu. Gobokmu rungokno. Kok rumangsaku. Apa tegese? Sik to nyantai sik. Lek sampai kleru. Wong iki urip sing kudu bermanfaat. Contone kaya Pak Temon iki bermanfaat. Paham ora? Nanggap wayang masyarakat seneng bakulan kowe lho mburi lho. Delon kok sepur lho. Ya ngepik-ngepik wong ditanggap kowe. Jajal ora ditanggap, ora kira ngepik-ngepik karo Pak Temon kowe. Lho, Pak Temon iki kanca kentel. Kaya kopi ya. Lho, kopi kental apa kena diombe kok rumah saku sampean kanca kental Pak Temon. Bener, Pak Temon niku dono weweh karo tangga lung siji sing ora kena dituku. Apa? Tak tuku ra gelem, tak silih ra gelem. Apa, Pak? Brengose. Bethoten ora dibel bacok ndasmu kok rumah saku. Uang iki sing penting apa? Contone kaya iki lho, Rama iki lho. Suatu contoh yang luar biasa, pimpinan iki lho, yoga-yoga, sinden-sinden. Ora mungkin nenek tumus sinden apik Tulungagung lek ra enek panjenenganipun. Paham ora kowe? Iya. Iki ning bakul soto njaluk sego goreng lek ra mo ra enek. Iya, iya. Iya. Tuman ora. Bakul soto njaluk sego goreng. Terus mari ngono nesu tukaran. Tuman kowe. Suatu contoh iki. Ya ora kena dipaitur wis 70 to, Cil. Mau ki wis 70. Iki ngenyek. Aja ngenyek wong ki aja didelok umur. Sing penting ki apa? Melakukannya itu gimana dengan keikhlasan. Kaya omong ngene iki ndalang suwengi ikhlas. Piye 70 kowe luweke tak babuk iki. Mboten 70 nek awet enom niku lho, Mo, jenengan niku. Lho, kok 70 piye to? Sok lek 70 to. Ha nggih. Anu resepe napa, Mo? Kok jenengan mboten waleh ndalang niku resepe napa? Wah, kuwi angel diomong. Maksudnya ngeten lho kersane masyarakat iki ngertos ae dhewe banyole biasa. Sok tak omongi dhewe wae. Kuwi iki pribadi, Pak. Oh ngoten nggih? Heeh, soalnya perkara awet enom lek disebarne wong ora urung wong ora dadine nakal. Lah, anu, apa ki melenge manuk uwuk? Lek melenge manuk kuwi nggih nambani loro blereng. Oh, loro blereng, paham. Mo iki penyakit apa iki paham. Tenan, Tet. Tenan aku mbiyen tau Kamu guru awakmu. Oh, mah guru ning gene Rama Sun Rondo. Dadi apal nganti saiki. Gondrong, Apal nganti saiki. Apal Tet. Dadi penyakit apa iki? Menika obate. Wis ora usah go ning dokter, ora usah golek obat. Iki tok selesai. Dadi awakmu yang nurun. Nurun to. Ngene penyakit ndas, loro ndas. Loro ndas gampang. Iki tradisi Jawa. Tradisi Jawa. Sing penting dicekel tek
dinyik mari ngono sing penting kuwi sing penting iki gagange weruh gagang jati iya nah kuwi digodhog karo mo campur nuwun sewu brambang karo bawang engko dipek-pek ning kene waras tombo lawas tombo biyen lak iki resepe nek pilek gampang tet pilek ki nuwun sewu ora usah gawe apa-apa gagang jati ro kuwi digodhog dicampur mrica dikekne ning ngarep kene karo disedot ora kena covid iki nek lara kuping gampang gagang kae logone celok kok rumangsaku wong ki aja sok tekok ning kene kok tetet lara ki sing lara jero aja sing lara sing jaba moe khusus bagian jero contone nuwun sewu lek sing nuwun sewu lek sing panas mawon ngoten lho dinapani kok lali-lali diwene uyah ya iki lho wong panas apa-apa digodhog iki lho kaya iki lho mau iki lho wong kok dikek uyah iki lho sampean iki lho iki uyah iki iso ndadekne adu lah iki lho contoh iki tombo-tombo iki mangsamu ora tombo iki dipikir larang ora murah pun juga bisa yang penting kita yakin lagi ngoten mau nggih kuwi lho aku iki nyutiri iki 4 tahun det nyetiri mall nganti mesine cepot kowe tenan lak nyetiri mall istimewa kowe seneng pokoke dadi supire Pak Sun Rondong Pak Sun Gondrong senenge ra ukur senenge nyong ndi aku tau nyetir paling jauh jarak jauh Juanda grotok-grotok iki Juanda Surabaya sampai tekan Jember sing nyetir percil dhewe le mangan barang yo istimewa alah los iki karo mangan umpamane tak enggokne depot rada rame omongane mo rame engko aku dijak foto wong piye oh iya bablas jogo ya jogo serene aku sopir jogo aja nganti ngono marang ngono nek restorane kanan jalan ro to kowe Probolinggo restoran terbesar rawon nguling kiri jalan karo kanan jalan tak enggokne mo maem rawon mawon nganan tet le kolesterol hati-hati rawon ya ora lanjut jaga kesehatan paham ora perlune apa ben kabeh sehat supire sehat sing disetiri ya sehat lanjut teko Lumajang iki panganane apa wong Madura iki kebanyakan sate kambing mlebu moh ki sate sing paling enak Lumajang namung sitok iki menggok glebet ngiwa agek parkir dikeplok komburi plek le hati-hati le darah tinggi jaga kesehatan akhirnya neng kumitir kan enek pecel ki nyayak ngene wisan bakule aku menggok sik bleng mo niki wonten pecel lha iki lho sehat mari ngono aku ape njiko kuwi karepku ki lawe ya sing enak mangan pecel ora apa-apa sing penting lawe enak karepku njiko ndok duwe gatel jaga kesehatan mari ngono akhirnya lawe tempe katelah dalang sun tempe yo iki ora oleh ngono kuwi lha piye dono weweh aku isone kaya ngene iki berkat Rama tenan isone karo gamelan iso menjadi satu dengan musik mo sinden iso ngadeg kuwi mo paham ora kowe suara iso apik suara mo jeneng nadane coba suarane mo wis diomongi aku ben dipeseni ket kowe nek suarane apa kau yang mempesona andalane mo anggun isin lah nyanyi ngono tok isin ngono dan nadane coba kau yang mempesona mo piye to anggun senantiasa menawan istimewa ya udah suarane percaya kau membuatku jatuh cinta kau tingkah lakumu membuatku tergila-gila ya ora agak iki lho
Dagelan ngongkon dalang manut ya. Jadi suarane mau capek ngono iki. Tenan. Suarane halus. Aku ben tau diomongi. Nek pengen duwe suara apik, suara halus, aja mangan panas-panasan. Contone genset. Ya panas, ya bener-bener bimoli barang sing tas tekon kompor to. Kok rumangsaku. Wong ki aja sok ngono kuwi. Nek kula nyuwun suarane. Nyuwun iki mo, cobi. Sik, rumang ora ndongane Pak Temon. Oh nggih niki Pak Kundat mawon. Pun matur ndongane mangke kula nyuwun sithik. Nggih, kula ndongane Pak Temon. Ampun Mbak Lucy. Nyawa. Kres. Mbak ora salusi. Nggih, pokoke Lucy rasa ngaten. Nuwun sewu lho niki. Didamel piyambak mawon. Piye enak nyapone, kuwi nyapone, kuwi pitnau iki. Kres. Kula kres. Mau tukaran. Nggih. Apa biyen tau sambung terus aku itu? Nggih, Mas Rina tau ngomong teng kula. Cil, aku lho seneng awakmu aku to. Aku lho gak yu wong kowe kok sakmono aku mesakne kula ngoten. Oh, ngono ya. Akhirnya Mbak Lucy ngengkel mawon ngirimi surat man dinten kali kula niku. Mbak Lucy kres kula. Ada biyen apa nakal? Nakal biyen, Pak. Aku cetok nek Lah aku nerak kural ning Tulungagung jebul adike kuwi kok. Mosok nesu, Mak. Tahu biyen. Mbak Lucy niki nesu. Pun ditolak kali Percil. Wis aja to Mbak, wong ae dhewe seduluran. Ora ngono lho, Dik, karep kuwi ngono lho. Wis ora rawat. Nggih, karepe ngoten. Purun, Percil iki. Kula nolak, Pak, kula wis gadah sing Niki sae. mboten purun, Pak. Akhir dialihkan kali bas. Bas apa? Bas Nyapa teko bas barang. Nuwun sewu. Pokoke ampun Mbak Lucy saestu. Lintune mawon. Pun pasangan awak. Nggih, niki mangke dipasangke lintune mawon. Nggih, Pak. Mbak Lucy. Ditungakne mawon sehat selalu wonten mawon, Pak. Nggih. Uga niku pancen ndak ngompor. Mboten nampa kula niku pun aja lho yu kowe tanggep mbakku dhewe. Ngengkel mawon Pak ngoten niku. Ngirimi nggih. Kala wingi ngirimi buah barang niku. Yen Ngirimi awak. Buah naga. Buah naga. Enek sapi nesu aku ora tanggung jawab kowe tenan kowe. Wis fitnah kowe iki. Letongin. Ndak maksud carane cara diserang ngisi-ngisi. Ngisi-ngisine Pak. Dikenane tak cak becek ngene tanggoku malah Ngeretan. badok kane oke rakur. Mosok mulai sik go jenang mati aku. Alah isin Pak. Sampeyan koyo ngene iki mayang koyo ngene iki. Sampeyan kan madhepne debok. Kono kan ning pinggir. Apa roh kuwi? Apa ki nggih njurune tas? Kuwi jajan tok teko omah didol. Mati. Metitil Pak cara wong iki teleke dicutiki. Kuwi tenanan Percil. Aduh apa tumon karo tanggane omong-omongan. Lho ki nek tanggane parkir ning ngarepe saweneni karo kono. Melirit ngono ya. Alah melirit Pak. Ora dicencang lho iki. Ya bon. Nek nesu iki. Ora mungkin rada budek saiki wis lho kata tenan saestu Pak. Kersane ndongakne Pak Kundet. Nggih, kula ndongakne Pak Temon sak keluarga sak sampunipun darbeni hajat nika tansah sehat lahir batin. Amin. Diparingi rezeki ingkang barokah. Amin. Halal manfaat ingkang agung kangge sangu ibadah ngersani Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saestu Pak. Kula sedaya Pak Sun, Nggih. Romo nggih tansah sehat Pak. Dadi sik liyane sik ya. Lintune mawon saestu niku. Makin malah dados wirang jenengan. Apa to? Kayak nanda ya. Nanda mon, lah anak Nanda sae. Nanda niku bocahe meneng masalahe. Mbak Lucy niku alah. Buak, biyen bakul karet Pak, biyen Mbak Lucy niku. Nggih saestu, teng peken. Anu Ponorogo kon. Peken niku lho Pak. Teng Tulungagung. Wage. Oh. Pasar Wage lho Pak. Iya bener. Bakul ban. Saman ra percaya. Sampeyan dhewe ra percaya masalahe. Aku ngerti Pak. Yen. Selabluke ngerti aku. Muga-muga karete dibong terus tetes ning mripatmu. Biyen. Lah Nanda niku lho. Sinten iki? Mo, sinten? Nanda. Ampun Mbak Lucy lho nggih. Njaluk tulung kula. Nanda, rene Dok, rene. Sabar, Mbak. Asani wong lanang tenan sabar. Biyen ngomong, "Cil aku lho piye wis kadung tresno karo awakmu." Yen. Gak aku ngoten. Ora tau cethuk pisan iki. Dah. Jadi rungokno kok rungokno. Nembangon. Nembangon dah. Nembangon sing penak. Aku pengen ro anu rap pesona ta. Kaya apa? Pesona. Lha karep kula niku lho, Pak. Pesona dangdut to. Lah nggih kula rayu mangke. Tapi nuwun sewu lho, sakniki Percil mboten nate mangku sinden sakniki. Pun, Pak, tobat. Sebab kenal kalih Gus Miftah, Gus Idam, Gus Kautsar pun mboten nate niki. Penyanyi pinten mawon, mboten. Pun mboten niki. Riyen penyanyi. Nyanyi sinden. Urel. Enggak Mbok tabrak kuwi lho mbok tabrak. Iya, Mas. Enggak tahu, Pak. Sebabnya apa? Diseneni bojoku, Pak. Enggak, Mas. Tapi Lucy tenan, Pak. Lambene lamis. Lucy iki saestu. Tembang asmara mengalun ceria. Gila, Pak.
merasuk sukma membelai jiwa. Alah, duwe bojo kaya ngene kitane. Kembang pino. Mereka sudah. Ini ki nesu Pak Mbak Lucy, Pak. Tunas Cemburu karo aku. belia mendamba cinta seorang satria. Kau sajian. Nyanyi deh Pak. Yo ngono kuwi lho. Kuwi sapa? Untukku hai perawan. Kau sajikan untuk apa? Duhai perawan. Anggur cinta. Lip singe. Iya. Anggur cinta manisnya memabukkan, kutuangkan dalam cawan kerangan. Ini anmu orang modul. Teguh kalau memang suratan. Iki wedok. Oh, sona. Ini tengah. Tengahnya lho, Mbak. Rene tak mangi. Nun sewu lho, Mbak. Anu, Pak. Ampun Mbak Lucy, ini kemawon. Iya. Lawamis lambe lepas. Biyen ku tanggung jawab dhewe, nek apa-apa tanggung jawab. Sayang. Iya sayang. Mohon maaf bila ada kata-kata AA yang menusuk hati kamu. AA? Iya, enggak apa-apa. Katanya kamu tidak mau menyentuh seorang perempuan lain. Mau nak saiki gelem suwi-suwi. Mang sandiwara ya. Mau wis tobat. Aku lah kalau lagu saya itu lagu yang kekinian, Kakak. Jadi aku paling suka lagu ambiar Kakak. Sini Kakak, duduk sini Kakak. Oke. C Kakak, C. Sabar Mbak ya, sabar. Enggak lah. Penake tet, sumpah. Mosok to, Cil? Cil. Ambune barang enak lho, dat wangi lho. Mosok. Kayak badek kayak tape kae. Ambune. Mosok. Ngono kuwi. Aja ngomong lho, Dat. Iya. Wis ngerti. Sayang, Iya sayang. yang penting cinta kamu gak nemen ya, Nduk. Tolong kamera di zoom ya. Aku nyekel ndasku dhewe. C. Ngomong jalukmu piye? Bapakne, Nduk. Tak kegulumu. Nyanyi kaya wong mengguk. Aja omong bacok cengelmu Nyapa? Wo tiktenono kowe. Sampai milok-milok neh diomongi nek percil aja nganti nek Lucy. Sing sudi melu karo kowe sapa? Lah sing sudi karo awakmu sapa? Aku ya ngerti kowe nang kene. Kowe apa? Kowe apa sinden apa kewan kowe? Kowe apa kowe? Har. Wis diomongi kon sing rukun. Rawani apamu sing tak deni Lus? Wis menengo, lambimu ku menengo. Lah apa nek sinden jenenge lumusin? Timbang kowe, anak bangka, panggonmu ning sawah kono. Ora apa-apa. Kowe tak uwi. Lah, ya kowe tak uwi kadasen kowe malan. Tenonge dilumahne Lus, ngomongnya digenane. Wah, rumangsaku nek kancane rada seneng sithik ra. Agustus Januari, putus gak putus hari ini. Kowe iki apa? Kowe iki apa? Iki lho. Iki ndek kali. Kowe anggapmu apa? Kowe anggapmu apa? Sugi-sugi. Kaya sugi-sugi dhewe. Paling ning omah ngombemu teh. Paling kopi. Kopi notok kuwi ya. Lah kowe sembrono kowe. Apa? Kopi karo teh. Kopi karo teh. Sing ngomong sapa? Nyapa? Iki peceren. Iki rumahmu. Ngono Mbak Kutadan wong edan. Ben wedi. Peceran ben wong edan. Pokoke ben wedi percil, oke? Ben wedi. Iya, ben wedi. Ombe ku lho peceran. Apa? Ombe pangananmu apa? Jajal. Pangananmu. Paling ya sego ya, Dek. Soto. Rawon. Kuwi ya ditukokne ya. Beda karo iki. Mangane apa? Gragal lho, Mbak ya. Gragal. Luwak gragal. Ben wedi Mbak ngono, Mbak. Pangan aku lho gragal. Ya ampun ngombene peceran pangane gragal. Lah kuwi nelek ora akhire semen cor-coran kuwi akhire. Kok rumangsaku.
ngadeg kok lek wani nduk iki lho ngadeg ana percil asli wong Banyuwangi aja mung 1 2 3 4 paribasan maju lho ngalih aku le ngalih kowe aja sembrono ngalih mbak apa sawedeni untung aku melok Rama ora melok Rama sikat ning kono wae ayo maju lha ape maju piye aku dibatek cacah pamu tikus lah kowe rupamu kaya mboke tikus aku tenan umpamane duwe bojo kaya awakmu duwe anak metu langsung tak idek cengele sing sudi duwe bojo ta kowe sapa ya sapa sampe sudi rabi karo kowe aku meteng anakmu uyuhne tak idek kecil menengo lho lambemu dancuk cale blubang iki diomongi nek nesu iki ngene iki lho dikira wedi karo modelmu iki kowe ora ngerti teleke kowe iki menengo telek sapa iki percil mbak aku titenono wis ora sudi jenenge percil rabi karo apa ki limusin ora enek ceritane aku najis muga ladoh rabi karo kowe tenan titenono kowe umpamane kowe duwe anak karo aku tenan anakmu langsung tak lebone kresek tak buntel tak goreng ben kapok sapa sing sudi ndek anak kowe anak aku rabi karo anakku tak lebone sapi teng apa maju oleh wah ya telek anakku telek tok jangkrik kowe menengo aku ora maju aku menengo iki tampare pedhot kowe iki nyek karo aku wong wedok karo wong lanang sik rasa wong wedok rasa-rasa wedok rasa lanang tak ya cekelmu wong wedok luwih rasa karo wong lanang kok iso rasa wong wedok nggawa gunung kembar ora dikancani sapa-sapa kowe wong lanang nggawa ndok loro kancani manuk kawer-kawer kowe manuk apok kowe tapi kan wong wedok goleki kuwi arane kuwi rasa keri goblok masaku wis rukun lah iki mbakmu kudu diajeni ora rukun-rukunan ora rukun-rukunan nduk karo aku nduk nyanyi karo aku weh nyanyi karo iblis iki nyanyi karo syaiton ayo syaiton karo iblis anak-anak bajingan berarti wis nduk nyanyi karo aku ya nduk aja nganti kalah nduk tenan nduk aja nganti kalah apa isomu apa yuk isomu apa ngawur tahun ngarep tuh dikirim nang Spanyol hari ini. Lho, suksine. Omongno. Duta Indonesia mewakili Jawa Timur. Lho. Nyapa Pak Det? Dudu karo banteng lho Mbak ya. Emang Mbak. Ya, muamah. Ben kuat Mbak. Sampeyan ben kuat ben terkenal. Wong iki mbok nyanyi kaya bojoku iki lho. Umpamane aku duwe bojo ngene iki, sayang, coba dong kamu nyanyi satu lagu aja yang enak gitu loh. Biar tahu, oke? Mbak coba. Nyeluke apa? Iya neleki mbokmu Mas aku ngomong coba kamu goyang yang goyang sini bawah ya Dek yang sini atas jangan goyang kamu harus tekan seperti ini ngomong jalukmu piye ya Dek tak turutane tak usaha delong tak delong mendak ngono iso ya Mas. Alah. Bojomu mbok kon ngono sepisan merotole. Nyek ngene goyang pisan kowe pedhot kowe. Urung-urung. Jalukmu piye? Kowe tak antemi tas budi lho malah urung. Kalau Pak teman. Urung. Tak usah. Kok giliran kono. Adik. Dudono Dek. Ayo. Ngomong asik jalukmu piye Sik iki mangan kok wong. alah jangkrik lah kok malah nggo pecel ya kayak iki lho dagelan iso nggo pecel jangkrik lah kok ya kendel men pecel oh ya ora nek krupuke belas iki teman-teman krupuke dereng bayuh tahune sak bantal-bantal ret mati kowe mesti dipangan mak kriuk ngono isine ra nek belas ayo ngomong duk ayo ngomong asik piye asik tak turutane ngono nduk tak usahane dung tak delong dung ya iki jenenge jogetan ro kowe iki lak ngarani jogetan kiu empuk jeru ya iki empuk jeru ayo jajal sampean aja kalah karo kono Padake ayo ngomong lho ya ta lho ya Pratet alah tetet alah usaha pedhot patenan
Cil. Kowe nek cedhek kuwi suarane. Ya apa? Kok. Kuwi ora kok kuwi. Wah. Ora, paham ora? Wong iki nembangi sing apik. Kene nduk aja ngono nduk. Wes. Wis. Ya angkrek tenan. Wis kumat ngene iki lho. Aduh. Baca bajingan. Iki jane menungso. Iki jane wong wedok apa rudal iki asline. Sik lugu. Gak kene. Aku sampe bingung gocekan. Aduh, Pak, rusak kahanan. Bingung gocekan. Hei! Sewodong dasar. Kene dok. Bingung gocekan. Rusak Mbak Lucy malah. Hah, serusak. Api-api ketotot-toto malah dirusak. Ayo Nduk. Nembang napa niki, Pak? Ya nembang sing apik. Nggih. Sing sae nih, sing apik, Dik. Sing apik ya? Nggih. Apa? Nggih. Nggih niku wau. Aku ra mau mikir, ra iso mikir aku. Sambel iso enak rumah aku. Jangkrik tenan. Kaya ngawe-ngawe. Ngawe-ngawe piye? Nggih, sambele lho kaya mluwober lho, Pak. Apa lagune, Pak? Pecel to? Lho, napa to? Lagu iki lho. Lagu. Oh, alah, lagu to. Kula nemen, Pak, nemen lagune, Pak. Aku ya melek. Lah nggih, jenengan mon melek kok. Tahune lho sak bantal-bantal, iwake sak guling-guling kok. Kabar, Nduk. Wis ora usah ngenes-ngenes, ora usah nemen-nemen. Ijek enak liyane, Nduk. Ijek enak liyane. Kuwi nyapa? Nyapa to, Nduk? Jarene ngenes aku. Mas ning ngene lho, wis nemu nemen wis nemu, Nduk. Pokoke aja nganti rungkat ya, Nduk. Nggih. Ya. Nyanyi ku ya, Nduk. Nggih. Yuk, bareng-bareng adusnya masih bersama, Nduk. Kuwi nyapa? Lah jarene kon ngenes. Aku ki tenan ngenes tenan iki ora sampai ketinggalan pecel ngenes tenan aku bengi iki. Wis disediani kono lho. Titen ana Pak Temon aku mudhun tak selesai iku. Nesu tenan aku. Arep buntute sapi bareng. Ora tarik tenan iki. Kaya ngono lho mblowber. Bah. Enak mantes Cil. Iki mesti kacange di blender kuwi asli kuwi. Kacange blenderan kuwi. Jajal mer ora percaya. Tahune gowedi. Jajalan. Empuk mesti. Ya ora. Aku tau mangan kok mbiyen. Ayo tak cocok sekali ya. 3, 2, 1. Nemen masih bersama. Oke. Tuh, galak. Opo? Ayo. Hitung mangga. Terima kasih sayang cantikku. Luar biasa pada malam hari ini luar biasa. Nuwun sewu mo. Menika emang nemen menika Allah. Mo. Jenengan kok beto badut. Menika wonten dari Remo Gaya Putri. Malah mangan pecel. Ancane rong mangan. Nuwun sewu menika saking tuan rumah. Ngoten. Minta menika Bangsa apa kok blongor kaya ngene? Niki rondap. Bocah ngendi? Niki aslinipun tekan tidak? Saking pasar sapi ngunut mo. Lha kok tekan kene? Sumbangan. Oh, sumbangan. Sumbangan. Pak Temon nggih. Sing nyumbang sapa? Arep nyumbang lagu. Boten. Lah nyumbang apa? Nyumbang duit. Loh, kowe iki lho metu iki lho kok nyumbang. Nari Remo mo. Remo. Remo Gaya Putri. Lek ora apik sumbangan. Nggih. Lek apik grup. Grup. Kira apik apa ora? Oh, sae lah niki mo. Sae mo. Lek ora apik tenan lho kowe loro. Niki Saya pun Aja terbukti. nganti sini-sini hitung manggalan. Boten. Pun terbukti mo. Terbukti. Niki pun masuk kulkas. Jale tanjake piye, Cek? Tanjake piye tanjake? Saya tak dem. Saya nung ketak tok. Kuwi kudu nelek. Mbak, kuwi enggak tanjak kuwi nelek, Mbak sini. Tanjak. Kowe tak kendani sik. Oh nggih. Neng tok mudeng tok ketak entok tok. Niki lho, Mak. Tung. Lah, Remo kencing manis. Tak entuglo tok. Sik, Mbak. Rumah saku ya Remo kencing manis, Mbak, rumah saku. Kowe iki Remo sing apik. Kuwi lagi dijajal Urung asli teko kono. Kula MC ini Remo Gaya Putri. Oh, ngono. Lho, druk mo. Iya. Ngawe dhewe kidung Manggalayu sembarang iso. Ora. Nyun sewu mo. Derek ajar ke Remo. Iya. Iya asli penari lho. Iki asli penari. Tanjak iki bajul mangapu paham kene iki mangsamu. Lah sing aku ngene iki apa Mas iki? Njaluk dhuwit kuwi apa enek nek nari ngene iki ora nek ngemis iki goblok mangsaku. Sampeyan siarni. Yuk. Sonari apa ora? Bareng-bareng hadirnya masih bersama seni Lodruk Jawa Timur asli. Langsung kita tampilkan yaitu artis selanjutnya penari yang sangat kondang sekali. Pada malam hari ini
tari Remo Gaya Putri yang ditarikan oleh Mbak Liti. Kok enggak enak ya Mbak, diganti ya Mbak, diganti nabi Mbak. Tambah ono. Nyi Liti. Orang Mbak. Bersama Mbak Nyi Liti. Enggak penak Mbak. Enggak penak nggih. Mbak tok nyinyi tok. Oh ngono. Oh iya iya. Aja mbok campur. Iya Kak. Bersama tari Remo, bareng-bareng hadirnya masih bersama Mbak Litiana Safara. Oh, selamat menyaksikan. Ciao. Tang, tang, tang. Oh, sing joget sing apik, Mbak. Ayo. Tok tak tok. Alah. Pas. Oh alah. Goblok Kok iso? Kowe kamu ngagek munggah Kepleset. Nuwun sewu. Wonten kulit gedang mau. Wonten kulit Nyun gedang. ra dilunyu mau panggunge. Oh. Ngono iki sinden-sinden mangan gedang Yo, iki yo. kulite aja dibuang sembarangan. Iya, tak buat. Blentong. Blentong. Sepurane anu nyun sewu lho mah. Ora Anu apa-apa. wonten kesalahan tem sekedhik mawon Ora niku. apa-apa. Ayo. Ora apa-apa. Wes aku jadi gini ya. Bareng-bareng hadirnya masih bersama langsung saja seni tari Jawa Timur asli yang ditaruhkan oleh Mbak Litiana Sapaat. Ganti sini. Nah. Iki lho Pi. Ngono lho apike. Kancane bacok biasa. Sing kleru ku Mas. sapa? Lho kok nyapa iso jecek aku? Lah kowe iki lungguh ning ngarep nyapa ganggu wong nari. Untuk tak suduk keremis. Aja manggon kono. Lha rumah saku lho apa nek jecek kancane kok tak. Aku iki pas ngangkat sikil nyapa kowe ning ngarep kono. Lah terus aku ning ndi? Kowe iki pindah rene. Oh, iya. Enek wong remo penonton wis gumun lho. Yes, ngene lho beneran. Sebenarnya lho mo. Anik Mas Percil sing ganggu kula. Ayo. Wong rumangsa kula. Sing iki wae lho. Dadimu kok pinter Nggih. Apik mau iki mau, apik tenan. Alah wis kok. Nembang. Mas, monggo Mas. Remo Gaya Putri. Oh, nembang, Mbak. Urung mudun. Nembang lho. Nembang Mbak gandang. Alon-alon Mas ya. Ning Hidung.
sae mo swantene. Ayo ayo Cakap semanten hitungan kulit masaku nyanyi nembang kaya urung cekap semanten iki lho. Wong ngarep ya ora kuwi. Kok rasaku ngono sugeng rawuh. tak jujuk kok Mas Ya ora enek nembang dijujuk ora enek. Oh ambek kamu. Hus. Berarti kowe ora iso. sampun mo sampun ngrimoni sampun Wong ngono. Nggih. Atraksimu liyane apa, Nduk? lho kathah kula Kathah. niki selain tari kula nggih tarik suara Kathah mon iki. karo wingi narik Sing truk gerakan genjutan-genjutan barang ya iso ya. saged to mboten namung rimo Jale tembang liyane apa sing enek genjutane ya? genjotan lintune Heeh. sing modern Modern. Ya ya. aku iki jane kuat nafas Polane kuwi wong ki olahraga, wong sik nom delok biyuh tatone. Iki enek apa? ben ketok gaul tak tato Tato apa kop-kopan kok tato. Ormasaku wong kok iso kerjeplak lambemu. Wong Padang. Lah iya wong Padang tenan. Jale lagune apa? G Ya. nemu Wo nemu. Ya. nemu kowe pas isih gendeng-gendengi tak dusi tak sabuni tak openi tak tumpah Iki angel mau angel saiki. Oh angel. Angel ngono to kok saire ora kuwi yo. ini pas nemu wong gendeng mo Gua rumah saku Romo sing iki. didik ngono kuwi. Pencipta lagu kondang Romo iki masak. iya iya mas Sair ora tarik ora oleh Angel. ngono kuwi. Nggih lagu ki angel. Liyane lho. lagu nimo iki mas sing kondang iki Lu apik no. napa mo sing Oke. Lagumu kondang apa? Oke. jenengan niku Lagumu dhewe aku. oh kula ta kathah nek kula Lah iya apa? Nyapa lagune mau akeh. gamelan apa musik Sembarang manut lambemu aku. Ora ra iso tak tuwapuk tenan kowe. Iya, iya, Mas. Ora ra iso ora dikei pecel karo Pak. selindro mas selindro Selendro. Lah ya ngono lho karep kuwi ngono kuwi jenenge wong budaya. Iya, Wong Mas. kowe munggahmu kok selendro kuwi nembange ya selendro. Oh nemu apa Mas aku. Kowe tak ora tak kei pecele Pak. Riten ono. Tahune Tahune gede. Ora percaya. tahu apa lho Lho kayak mau. ora arep kowe. oke sabun kok Sabun diengkulmu tahu sabun. Lah niku lho mau. Saene ngeten iki. Ciri khase niku jenggong Ciri se. khas jenggong se. Nggih, jenggong se. jineman Cineman. efek gedang glodo efek gedang kluthuk sirahmu metelak mantuk tak kira dangdutan jebul pitik padha kloro gedang Cak. kluthuk Asik. Anu yoga ini kok setel. Setel lho. setel apa to kok kaya anake gondol gendruwo to Mas Pimpinane Mas. Klothekan. Idik iki wis apik. Idik iki jenenge kowe. Ayo. Gedang kluthuk. asik kan ndlang tak Alah iya. Wis tak bianting. gedang kluthuk Blangetak. Asik. aning si arah lak manduk Tak anu Mas cengkokin cengkoke. gedang kluthuk Blangetak. aning si arah lak manduk Asik. Aman. Gelang ketak dung tok. Tuh. Tak kira dangdutan Asik. aja bola pitik padha kluro aku denguk-denguk Gelang ketak. denguk lak Dung, dung. mangan gedhuk Blok tak bletung. Dok tak detung. efek Dung, dung, ketak. gedang kluthuk ala efek
efek gedang kluthuk ning sirah mantuk efek gedang kluthuk ning sirah lah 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 mantuk alah dagelan mati ping pindho Pak wis Pak man pecel ya Pak kula dereng nembang ngomong gak usah mau beto lagu sak rong kresek kok mriki sing teat-teat ya lho Abi pundi ta Mak teat-teat dicetot wetenge ya lho ora kowe Oh mengandung musik nih ngomong. musik nih kata Mak nggih mengandung musik iki mengandung musik niki lho tengah gini rungono Mbak Lucy kene Pak kene Pak Mbak Lucy ora iso mosok to nah lah niki seluruh tubuh ki mengandung musik contone iya ta Mas sing ndi ae dina minggu oh pelok berarti pelok ya sakmono wis ora apa-apa lah sing ndi ae suarane ndi iki nek iki ditarik menit tet oh kene ya tet Mas Ciro lu tet Apa? nyapa to apa iki suarane Mas iki tot kene tut tet tot tut Oh beda to. tut penak wis Jajalin. Jajal. tet teret tet iya penak ya ayo dina minggu sing tak tungtet kowe ngatot ning tawang matut ai tet ai tot enake koyo sakit ta Mak iso Kalem ngono kuwi ya. rada cepet iso yo iso ta Mas iki lagi melodi urung liyan urung gonge gonge sing ndi gonge kene no oh sing kene gedhi iki rada penak iki ayo dina minggu sing tak tungtet kowe ngatut tot tawang magung ai rada cepet Mas ayo dina minggu sing tak tungtet kowe ngatut tot raiku diobok lah piye wajane tatot itu ora pas kok rai diobok-obok nanti bane aku mbok pancal Nyapa? sampean apa ya muni Mbak Enggak. Aku mek penasaran to. ya Mbak Muni. oh sampean arep jajal Kene tet, kene trot, kene tit, kene dur lagi. iki suarane wiri tit gini tit ngono tok Mbak ora muni ya ora muni kok mah gak nembang sing apik sampean nembang nembang iki aja nganti sing elek nembang sing apik Nembang. Banyuwangi versi Banyuwangi mawon Nemu. Mbak Lucy Mbak Lucy Banyuwangi enek mau lagu lawas apa kata aran bokong nongko sesigar niku lagu lawas wilayah iso to Mas piye lagu Banyuwangi to Iya. bokong semok bokonge sapa lagu lawas eling kowe sen eling lah eling niku lagu lawas lak Banyuwangi apa yu aku manut jenengan nah kersane gamelan apa ndamelan mau gamelan apa ndamelan gamelan yo campur oh gamelan nggih campur oh nggih Mas itu lagu anyar iki. Mboten. enggak Banyuwangi, Mbak. Kirajakan, Mbak. nyun sing lawas Mbak Iya sak sermu. iya yuk ger Duet karo kuwi to. Bang. Oh, siap. Gan lempoh ae lungguh. Nggih. aku ora lempoh aku mau ngadep pecel kon dibadhok caca ora diriri saiki batang wis ora percaya karo batang-batang tembangnya apa Mas yo kene no karo aku no ndak nembang karo aku selesai Pak lagu apa Mas Kirajakan. oh siap